Gila Derek. Wong kaya ngene nekat sholat lho, jajan. Iya. Gila niki, ngasih kaya ngene lho. Ngasih. Iya. Gaya video teko durasi nganu lho. Apa? Jam. Durasi 1 menit. 5 menit video shot. Oh iya. Wis 4 menit untuk shot lho, nganu video. Bener kan banyak kasturi kok. Nah, ya ampun. Kasturi hijau loh. Iya. Jadi apa? Aku lagi sing suka. Suka. Nah, ada kasturi hijau. Aku yang anu gresik ya. Oh, keren. Boleh kan sing paling seneng. Sing rumah tamunya. Semua orang. Aku ini malah tunggu kabaran orang. Kalau orang itu orang antara. Orang antara atau tak itu. Nganggur. Geras. Jadi pucuk sendiri itu kan. Pembersihan rumah. Pembersihan Jam 12:30 lek aku. sering kok. Ning toa apa? Tak wehi tantangan. Apa? Iya. Ya sih tapi paling jam pas proyek lekas jebret. Iya ini setengah kan. Bisa satu. Nah iya. Jam. Ngopi nah. Ngopi cincir. Iya, nanggung. Cekuk. Ini cekuk rokok aku prayo. Jam 12 hadir rokok. Adret. Tak bayar 1 sewu. Napa? Cukup balik. Hah? Napa? Cukup balik. HP ini kae karo tripod e guys. Tindan. Wis kon blayu bare balik. Apa ini ndi? Kuwi to. Iki kok ngali-ngali dalan. Ngono kok. Iki tak pancol. Iki kok luwih. Kok salah itu kok. Iki kok ngeweng-weng to Mas. Yo aja to yo. Ini sampeyan kok ketoke kok ribet yo iki. Wah. Pas parkir ngene-ngene ya. Iya. Liyen. Ngendi HP ku? Anu Mas, mang lek kesimpar ya pas le. Bisa tak pengen ngadeg dhisik wong e. Ben ngadeg dhisik tak oleh. Ya, 100.000 ta. Nanti kan ya? Lin. Yo. Pangko itu lin. Yang penting ki kerja sih. Ning beli mobil ya, ning beli mobil putih lho. Iya, disitilin aku to, Bos. Maksudnya ki yo. TV dak ini kono lho. Geser nggon.
Ngene mau ngene. Mau ngeliat ngono. Kamu wong ngelek to. Kamu wong ngelek. Pirang menit? 5. Wes, assalamualaikum.